lara pandang muntar. Jagat karo srantondo kali saring busana-sana sinau nglangen wilopo. Yes tumasih wastantu lamping budha dinantur tutur katelet-telet mrilading paradya. Winurstu upama prang wis krodya tumenging jaman Purwa pinardi taling loto mangke kapasaning kuwito. Panggeng prambang matumpa tumpa panggeng panggung panggung. Sang Murweng Koto nenggit wauta dumadining wayang Purwa. Sirep dhata pitu nggih kocapa kang pantes kinarya kuwadi dosa Purwa. Tembung eka wirangan sawijadi marang linuwih. Dosa wirangan 10 Purwa ananing wiwitan. Senadyan ngupaya sewu praja datanantus dosa santus mbiya kepareng ngaturaken kekalih. Namung sak juga kang pantes kinarya purwakaning carita nenggih kagambaraken pepanggihan agung ing kraton Ndorowati. Iyo negara Ndorowaka yaiku warnanira kraton Ndorowaka Kawestri. Wenten kang mestani kraton Jenggolomanu. Marmane negor kang wis kalukoyo jaman kino makino srajan to datan sepintol tebaning wewengkon Panandini. Kawistra panjang kunjung pasir pawukir lo jinawi gemaripah Tata Kartaraharja. Panjang araning dhuwur kunjing iku araning dhuwur upamata senengkano sepiro dawaning kraton tuwin duri negari. Buyaliyo kejobo dhuwur kuncane dhuwur wibawane dhuwur jajani. Dhuwur kakasane kathah kang mestani kinaya padhang obore dhuwur kukusi. Pasir pawukir pasir kaweng samudra ukir iku araning Arga. Yen katondro patangraketing praja mengkraken wana ngringaken benawi. Nganakaken pategalan so pasabinan ngayunaken bandran agung. Srajan to katakiting Jawata kang sinungging pertiwi kapiting samudraya. Kasungan panang akasa rupaning praja datan wenten kang padha kraton Ndorowati. Kabukti kathah para kawula kang samiya sumungkem anggone raras. Ing ajeng kacarita negara ketingal jinawi. Loh terus kang sarwati nandur dadi mapan siti ketumpahan warih. Apa kang dilancepaken bisa tu ijuruyuruyu. Nawit sangka kaprigane para kawula mung tetanen iwa semono bisa nyembuh. Widadaning para kawula sak wewengkon. Kula ing kathah para kawula gesang ayem ayem tata titi lan tentrem. Tembung jinawi mula kang sarwa tinuku. Candhani kemakatah para kawula kang sami sambung dagang layar. Para nangkudha inten pantra dalu datan wenten Kendati. Marang para kawula saka Jawing Rangkah
Anglur selur datan wenten pedhoti ento kadulu pindho iwining tirta. Wiwit saking nyamating Jolontoro tumekeng samudra laya. Yekti datan wenten ana pedhoti. Iwo semono tebih marang laku Durjana ten parang muka. Dinakatno marang rasa karayut. Candhi pakathah para kawula kang sami dedhongko enten kukuban kraton Dolowati. Srajan to papan kang liar dirukaten rupak merga sokating para kawula alit. Trep jejel uyil-uyilan. Adu cuke tepung taritis lebasan. Srajan to papan kang liar dirukaten rupak merga sokating para kawula alit. Iwes mulu datan wenten. Para kawula alok kecingkrangan kene rupati pangupa jiwa. Iwa sepuluh serajan tono tumriantuk pitre ngoto temah mulio jati jati temah minulio. Lan ugo kata poro kawlo songko moncor guru. Kang samyong diri geseng ingi wongkon kraton duru woko. Duk purwakari sudru popongulan duru bisa mulio jati. Jati temah minulio. Bebasan andur debok seloko pupus cindiawo kencono. Lalu ke datan wenteng poro kawul kantum indak cecengilan pasu layak. Antut runtut ruku ngangkat toto rahayu ni ngungkun. Ngantus kathah satri negoro kang sampeyan mundur gelanggang colong playu. Ajih marang kekuatan ing poro kawul dasi. Jer ing kono manjing dadi pasmon kang agung. Saknyatane panunggaling kawula Gusti, Gusti marang kawula. Bisa mbabar kekuatan kang bebayani. Tata kathah para kawula kang sami miwaraja kudu mindo. Ayam kambang lan sak pinunggalan. Datang ana kang cancang kunti nandang yento raino sami agar dateng pangunan. Iwo semuanya tuanci daluang sul dateng papan niro dewi-dewi. Kraton Duraka Skaloka kinarya gawat kaliwat liwat kepingit kepanti-panti satu moro satu mati jalma moro keplayu kukira miber ngungkuli kraton Durawati tulak kami durun jungkel kapisanan luntak ludira temasirna margolayu senajan tulak kuning mendung piniak Barat mangemper keprabuan marang doyo pangkuasaning kraton. Kata ratu marat rojo marojo. Kang truk nungku tanpa karo ginebaging pon cokoro. Iwa seperti sabenan terwar songat rakan kudu tain noto peni peni rojo peni guru bakal guru dadi. Toto klaraso disusun nanging beng batos. Yuk dikayuyun marang poyaning kautaman. Jeneng Narendra Duraka Skaloka Narendra kang minangka dadi panglebring laku Angkara Murka. Panenggih sinten to dosa namaniro Sri Narayana ing Kraton Dolowati. Dosa dengan 10 nomor jingkasih ikus datan muka yang to ratu jejul yen pandito peparap yen to jawab to wisik yen satrio kekasih yen titah lumrah jeneng
Sang Nata jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna Padmanaba Sasra Sumpena Danardana Narimurti Padmanaba rikala masih muda kekasih Raden Narayana Iyo Narayana Giwang Katon Tatko semenu juri sajugo keperan lenggah dampar kencono lempe kasur babut pangwerdani ngagem kegondokan amri arung katiping sambil mengambar temeking pagbalan jawi menggerakkan pradibadu simpim dan jadi pemitan Joko Paloro-loro kang samyo ngampil upo toning piswanan banyak dalengar duali kolar badak kendi kencono kacumas tatkul semusang noto us kepareng ngerasuk busono keprabun makuto kencono jama masung-sung tigo kinancing garudo marpiwa garudo mungkur sang-sang nogo mangrap sang utauta serunggo probong koro anting sing pati uncen-uncen tibun jojo gelang kladukang sarwo bebindian natas uworo kampus ini porinindo jenawi uncal mas ini pengancingan cindi puspito sinautan badung giwang koro us keparangan gara pusuko dalam dung tinatah tinatrenggu menak motok gitiran gunjo dinabenaben manis urung kladreng itimo kandelan trembalu trites kenetonerto pating galep biar pating corot seradian iku titah marcopo dento kadulu pindo jawa toge jawanta nengengat jarak kuning pindo jalan diwinten mat jaring tinggi lebihnya turoto serat jentuk kata kang pinuju moro sowat iwa sepuluh datan wenten kang keparang ayu kejaringan putra prunan kang katemben labian toro putra Jodipati satring pringgondan kekasih Prabu Anom Gatut Kaca Raden Kaca Negara iya Bambang Tutuko Murswani Kraton Durwati kawis telu tumungu tumungkul netra kanjeng Bantala suku Jojo teken janggut ngaprancang astani ing batas ajrih yen to kalepatan nggenira para sowat Raden Gatotkaca mukraken piswaniro rayi dalem kraton Ndarawaka satring lenggah ing kasadyan garbu ruci kekasih Raden Setyaki singo mulang jaya tambak yudha Bimo Kunting Yuraden Yuyudono satringin sekti mundro gunung winasis pangling losom mumpuni buntasing kawruh datan mukaling ingkur minongkot dadi tinding poro manggalin yudho datan mingkuh yentot dinajaken wenten majaring ponco bakat lenggah ngorosuan mengkeraken abdi kepatian yang keraton Ndarawaka sang nindyo mantri muko pangarso
kekasih Patih Udawa. Ing lenggah ing kepatian Widurakandhang Marswani Stinggil Binatroto kepareng ngatur pasih baring Purana Praja temang ulah magang lan sak pinunggalan kadulu kawis terumblak bar pindho jaladri mungging daratan ewasmu srajan tu kathah kang para sowan kawis terus srip datan wenten sabu roning waring entan mubah maruta datan lumampah mung kawis terus santri abdi gemblak gending kemasan kang samyo nambut karo enten pantoro dal pating jarengling pating jarengling ewa semono bisa murwakeni hurking pasif ben negih genti kamunusito ngentukang pinuju moro sowat sang notos keparang medar sabdo kangkia pertondo pusoko kraton dolawati kanjengki ponco jaimu Muyo tanpa tinabuh mangungkung ing akasa. Sinareng song-song gilep kepareng abuh saking teleking kedhaton. Tanggap sasmito kang sami andulu sigro ngangsek gelu mara sowan. Umyang guru swane pindho negara klebon pramuka parang pamuk. Jajahi mengsah sangka manca negara. Mangkul ciptor ngai konco jajari di konco maju di konco ngasak sap-sap-sap-sap mung-mung-mung-mung-mung lalari
yang pantara ratri. Amcipto risang pukulun tanal yang risang kaeksi milo katur kang condomani saat-saat pake ngulun kang mungkin patan teratu yang kagungan to sing-sing sasat sampun prabdi katonas topi kulun ulaten sang Nurpati duh Rama diwaning sun senunggi data nawrat kakang udu biar dati kejut rasaning pamikir jering sering sun timbali maju orang rasaring sun kakang patih udu kulonundat kaltamitan kali sabdu di dalam kanjeng diwajing urumpah dati ngabdi dasar saat teringi peningan abdi nampi deh timbalan dalam estri pun wonten jawi gak dekwat sing marasot. Mbok bilih kepareng kula ngibarataken pindho kampengan Salomba tinandring ngalon-alon katempuh sami nurut wujud mitra caro awur maras iwu semanten. Sak sameneng abdi nampi dawuh timbalan dalem tata tentrem kawistra padhang trawangan raos ing manah. Menawi kepareng kula ngibarataken pindho tiyang mlampah ing mungsuh panglung kepapat obor sewu. Kepareng abdi ngaturaken sungkeming pabukti mugi kunjuk sandhap padha mawan tuan tu inuk. Kakang udu ingsun tampa. Kejaba sing iku marmane jeneng Pradu ingsun caketake caket ingsun mraketake dedoyu. Jenenge ingsun kepengin mundhut keterangan kadiparan pawartani para kawula ingsun kang cumondo. Becik kang ana jroning rangkah apa maneh kang ana jaban rangkah mbok menung ana sawening para kawula kang kuwani mladak milang sipat mirung kampuh jinggo lan datan poratu ayo nganti darbira sing sangga runggi tak parengake munjuk atur ana ngarsaning sun kakang patih udu di jagat diwu patur mulai kanjeng diwajib rendang dateng pisane ngabdi magepan sedaya para kawula dalem sak inget-ingeti boten wonten para kawula ngirwaken dawuh sedaya para kawula kawis njiwaken rasa cipta karsa saha karya mlatinani negari paduka wonten sak lebetipun swasana katentreman mlenga kathah sami ngaturaken bubekti mah glundung pangarang-arang kunjuk ngarsa paduka kanjeng diwaji dainu kakang udu mengkono kacenu para kawula ingsun kena kinarya ruang bat watang aputu ngejung kumbulun boyo prayogakna jering sura ngabiyantara ih kados boten kirang prayogi sih ora bakal kesamaran iki kaya putra ingsun
pringgondani kang katembin ngabyan turu. Sawise prayoga piswanira kurup padha raharja jering sira marak ana ngarsane wong atuwamu ing kraton Durawati putraning sun Kaca Negara. Kula nundhak kapundi sabda Bidalwa Prabu ing mentah dating putra dasat nabi pangayoming jawata supaya tepat dukuh Prabu winantu Raharja swani pringing putra pringgondani jauh saking menika keparenging putra ngaturaken sungkuring pabekti mugi kunjuk sandhek pepodo mawan tuantu putraning sun Kaca Negara mengono pudya pangastawanipun wa tumuli tampan nono kula nunggacat dumateng kali kula pundi dateng mustaka mugi dados jiwat paribih sekat darwanipun wa Prabu putraning sun pringgondani mengono Dimas Kyaki mun paring pangandika ngadhawuh Koko Prabu sarta kakang Udu tak parengake atur pambagi marang putram kang katembin ngabyan Toro Dimas inggo bongkar buji kepareng aturaken pambagi para krami rawi Purangir Gatut Kaca ing kraton Durawati nampi pestanipun paman Setyaki winantu Raharja swani pringing putra kepareng putra ngaturaken suwing pabekti mugi kunjuk sandhep pepodo dawah sami-sami sumatur iki bapa ngaturaken pambagya para krami nggih rawuh paduka wonten kraton Durawati nami maestripun Siwa Udawa winantu Raharja lan matur sewenang nuwun Siwa ngaturaken pambagya dhateng ingkang putra dasat kula anamas Gatut Kaca Nurasinghyan kejaba sung iku nggih sakwentara kejut rasaning pamikir jering sirut sowan tanpa cecula widis sowani rupa panjen diutus marang pepundhenira prakadang ingsun Pandhawa apa mung kapuran kita pribadi mula ora ana lani prayoga jering sira matur kanthi wijaya stala ana ngarsane wong atuwamu jeneng ingsun mengkono kula Gatut Kaca Mereka sambung dipun parangaken munjo atur sakdayipun lumatur kata-kata upami itu wonten atur kula ingin kawistra sugel kunjuk ngeso paduka Prabu mugi kepareng paring agung ing pangaksa yesu rada diyok hestunipun tat kula semantet sowan kula dipun utus Wa Prabu Punta ing tatka semanten sampun kesat kabiyantu sedaya para kadhang paduka ing Indra Prastha ngaturi menika pilutan sak mangke Bibi Dresanala pilih tetimbalanipun Paman Arjuna ingkang lenggah wenten kayangan Drisila Geni anggiripun anggar bini sampun dungkap sepuh malah dumugi wekdal sak mangke petanganipun wanci dungkap sabta candra kalenggan Paman Arjuna kabiyantu sedaya para kadhang badhe ngawontraken upacara mitoni kenging menika wanter pengajeng-ajengipun sedaya para kadhang Wa Prabu keparang rawuh dateng Indra Prastha paring iti pangestu dateng Purkadang anggenipun badhe nggelar upacara amitoni Bibi Dewi Dresana Ewa semanten kula matur mekaten saged kula aturaken suduk gunting tatu kalih sepisat para Pandhawa badhe ngawontraken upacara amitoni ingkang angka kalih Wa Prabu Punta Dewa nampi pusing jawata ingkang upami kita kababar
menika saged anyul wadi sanget. Awit siwa punta nyumpena Ngendra Prasta kenging banjir bandang tanpa sanget. Kenging menika wa Prabu, mugi keparenga paduka kepareng rawuh jer namung sajuga paduka minangka dados paran para sepisan. Parit pangestu dateng Bibi Dewi Dresana langenipun badhe dipun sugata upacara tingkeban lan ingkang angka kalih mugi kepareng ambabar menggah wangsiting jawu ting katampi wa Prabu Puntadewa. Mekaten wa deng. Ngramyan ingkang driya lirwang candra katawangan sumuinget yaslir kang katuridan ung imut kapiatan ing rucit rem-reming driya manawu kekunging iwang wisesa tanono kang aku ciwara aras raras katon rumedeng ing ngakoso ngiwang sukmono kang winih ing bauna langgeng sinunggi tatan aurat putraku Gatotkaca nun paring pati dawuh wa Prabu tak kandhani yo nggih saknyatanipun wa senajan ta jeneng kita durung matur wis uninga menawa kalunggan iki bibitmu diajeng Dresanala anggone anggarbini wis mlaku sakta candra kalenggan iki wis ngono. Para pepundhenmu sedaya bakal nggelar upacara amitoni. Ewa semono ana cobaning jawata karana Yayi Prabu Punta nampa sasmita. Senajan to iku amung manjing jroning pasumenan. Kraton Ngendra Prasta kena banjir bandang tanpa sanget. Sasmita kaya mengkono bisa kelakon iku minangka dadi cobane Dimas Arjuna. Nanging bisa kelakon merga saka Prabowo sumuking ponang bayi. Kang wektu kalonggan iki dikandhut dening Diajeng Dresanala. Nanging panggarita kaya mengkung mau kabeh cobaning jawata bisa musna saka wewengkon Ngendra Prasta luwih-luwih paman Arjuna ora cukup nganggo laku sing tansah darbi cubriya marang sapa wae neng kudu caket marang panguwasaning Gusti krana laku panembah iki pun ora bakal negakake bisa kelakon. Sasmita kaya mengkono uga merga pancen ana sawijining titah kang bakal nggagalake mangsdiane para pepundhenmu anggone bakal nggelar upacara amitoni. Mula kang sanga iku kula pun wektu kalunggan iki mlaprayoga enggal-enggal dherekno daya-daya sak juga rasane marang para kadang Pandhawa
lan bisa kumpul marang kabeh para pepunden wiro ing Indra Prastha. Aduh. Menawi kita mengaten kados menapa bombenging penggalih Siwa Punta langkung-langkung Paman Arjuna. Menawi paduka wa Prabu tumuli keparang rawuh Angestri dateng. Upacara ing tumuli badhe kagelar dateng kraton Ngendro Prastha. Putraku Gatotkaca mengkono. Dimas Jaki nyadung dawuh Koko Prabu. Tak barengake siaga tata-tata. Ayo tuturi marang pun kakang. Daya-daya terdak ing kraton Ngendro Prastha kumpul marang kadang irungin ing negara Ngamarta yai. Tumuli kula dhereaken Koko Prabu. Dimas Setyaki mengono. Kesna sinayeng kulo. Mangrup mining cakra kuwitir mijil saking asta. Dewi kramane lore sagunung pitung gunung. Anduri sang kongso gumulung katon mangamu punggung. Kacarito dringantos jengkar saking palenggen. Sang Noton Dorowati keparingipun badhe tedhak dateng Indra Prastha kempal dateng Purkadang Pandhawa. Ing Setyo Arso anggar upacara amitoni jangkep sabto condro ngiru anggar bini Dewi Dresanala. Legek juning nolo tripandat biya keperangan diko triwingan tetelu pandat pangandikan digang kelima datan kawedarati. Kocapa ingin miak setinggil biya troto sopo tambuh sopo rohintot kadulu toto gelar. Iku kadang werdono tondoro hati narin dulu manduro Prabu Baladewa. Wentot betot saya katep ya mangkol ciptor ngayayi pun kakang ing bato yayi. Hospitorum Asiring Samirana
pamrih. Kungas kekondo arum kekondo arum pecane kang sekar gaduh pindho puspita ora wari dong mboten badhe kesamaran pepundhen kuling madya padha nggih jimat kuli ngasih patitah ing samun keparang rawuh koko prabu rawuh paduka ing raih ngaturaken pambagi ponokrami sosung kuming pabukti mugi kunjuk sandap podo koko prabu manduru jagat diwo Bathara iyo tak tompo kani bunga yai kresno atur pambagi marang pun kakang nompo pangayaming jawa tolan pamujimu kaya widodo praptanipun kakang kejaba sung iku yayi prabu atur sungkem marang kadang werda tak petelake ana njaja kendel padha-padha yayi aduh matur kaluhuran kok prabu dimastiyaki atur sungkem marang kadang ira sepuh kang katembe rawuh nggih ngestuaken dawuh kok prabu ing rai ngaturaken sungkuwing pabekti kok prabu diwastiyaki pun kakang tompo pudio pangastowo tumili tampan uno Dimas ih kacadung tan kalipu pundi dateng mustoko mugi tat sujimat paripih sih kadar manipun koko prabu diwastiyaki kulo ngaturaken pangabekti sinun kakang udo tak tompo tibo podo-podo kakang lunun ih matur kaluhuran kejauh saking menika koko prabu keparunging rayi tumuli nila krami menapa ingin menungko dados jegitaning penggalih koko prabu rawuh ingin mongko beneh kalian padat sabenipun kawistara bro markoto sumengko pengawak brojo ndamar sasi upamiyoto koko prabu rawuh dinten kapengker paring nguninga kula kinten rawuh paduka kula papak putus sak jawining kitha kraton Durawati daya-daya ing rai mangertos purwa madyusana tumuli kepareng ing rai badhe ngangunaken jangga nilingaken karna nyadung dawuh pangendika paduka koko prabu jagat dewa Bathara yayi upamaka anggep beneh marang padatan kabeh mau sing gedhe pangapuran awit kadaya pun kakang bisa pinanggih marang yayi Prabu Bathara Kresna lan bisa patra pilasa atur uninga mungguh purwa madyusana swasana kraton Mandura wektu kalunggan iki mekaten kok Prabu saknyatanipun kakang Prapto sadremu mlayokake raja duta penglawu raja menika jejering ratu duta utusan penglawu pepejah menapa wonten raja pejah ingkang magepan dhateng koko prabu lan nempuh dhateng para kawula manduru koko prabu yen raja pati durung kawistara lha sing cetha wongkon mandruk tukal nggan iki nampa cobaning jawata kang agung karena katempuh gegebluk Mayangkara sing dadi banteng dudu keluarganipun kakang nanging para kawula sak wewengkon akeh sing padha nandhang kacintrakan kena tak aturake esuk loro sore tekaning pati bisa klakon sore loro esuk tekaning pati malah ana sing durung loro wis tekaning tiwas padha njelih kepati kawula mandur iwa semono
pun kakang nompo wangsiting diwo prahoro bisa onyo soko wongkon kerangkon manduro poro kawlo bisa waliya jati-jati temami nulio nangis sane kudu katumbalan pusoko ndorowati kagunganmu Kanjeng Kyai Puspito Wijaya Kusumo. Mulkang sungiku yayi pun kakang mintu senjata pitulung banjur pun kakang tak nyiun ngampil kagunganmu pusoko Puspito Wijaya Kusumo kanggo nunggali wewengkon kang wektu kalunggan iki kaya dirip nampa coba sing wis gedhi. Aduh koko Prabu, dosa menapa ing kula sandhang upami to kula kepareng andu dateng sedya paduka koko Prabu nanging nyuwun pangapunten. Estripun wekdal sak mangke ing rayi sampun mboten gadah kewajiban lan mboten gadah purba wasisa tumrap pusaka Puspito Wijaya Kusumo. Wekdal sak mangke mugi kauning ngono. Pusaka Ndorowati Puspito Wijaya Kusumo sampun kula gadhahaken dhateng ing rayi kadang kula dimastiyaki. Pusakamu kok gaduhke karo adimu? Thank you.
sisa. Ing kraton Ngamarta ya kraton Indra Prastha. Para kadang Pandhawa wis kepareng nampi rawuhipun Kang Rakana Candrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Nenggih kocapa nata Ngamarta Prabu punten Dewa Dupi Unio Kang Raka kepareng rawuh. Sigra gupuh min ngacalani mangkol cipta renggalih kang dering kawya sing ladi. Narendra kuntang amisesa pandanya megagat rahino imun anang ing ujungan kolom
wis meraina semubang Iwang Aruna. Atine traning aku rapuh. Sataning kokilo ingkang ikara saketar kekidungane sing pinipanto kepetoking ayam mono lintang jaya kusumayana isung mawur lumrang katikan jodo kula ngaturaken pangabekti wonten ngarsa paduka Kaka Prabu katembin rawuh Kaka Prabu ngiwang sukmono kang linwih hong bahun langgeng sunungi datan lawrat kadangipun kakang nyanyi lindat katak do kali ngomurdo sih pono kremon nyanyi ngomutah dateng pun ngakang atur sukum paduka nun kapatalakan wotan jojo kendel sami-sami yai kulung atrakan pangabekti Kaka Prabu kulung atrakan sembah pangabekti Kaka Prabu kulung atrakan pangabekti Kaka Prabu Resno kakangku sembahku tampanono Dimas Arjuna kembar lan kadhangipun kakang Yayi Bratasena tak tampa pudya pangastawanipun kakang tumuli padha tampanono Yayi kula nun kacadung tan kalih kula pundi dhateng mustaka Kaka Prabu nun dat kula pundi Kaka Prabu nun kula pundi Kaka Prabu iya tak petelaki orang yojo, tak cancang orang putih rambut muka dadi yojo nur cahyo dimasuk warku dulu ya duh Kaka Prabu sewu kalepatan mugi diagung pangaksomo tak kalau semanten poro kadang goten tumuli sowan dateng Durawati atur uningo bila sak nyatani pun wekdal sak mangke kang rayi Dimas Arjuna Smedya badi ngawontenaken upacara Amitoni Jayayi Dewi Dresana langgenipun anggar bi sampun dungkap Sabta Candra kalenggan menika Kaka Prabu ewu semanten wonten ing raos jertat kula semanten mbok bi sampun dipun aturaken yoga kula pun gadhut kaca kunjuk ngersa paduka Kaka Prabu dawah ing pasumpenan ing rayi nampi wangsiting Jawata Ngendro prastra kados diri katempuh banjir bandang tanpa sangkan Kaka Prabu amargi saking tambing raos yen namung paduking minangka dados paran para ing rayi badhe nyun dedamer para kadang anggenipun jumangkah amiwuh kang rayi diajeng dresana dipun wontri upacara amitoni Kaka Prabu ngiwangsuk ngono kang linwih wong bawono langgeng srungi datan lawat aduh yai esturipun kados menapa bombonging manah diri kadang kula Dimas Arjuna Smedya badhe ngawontenaken upacara sampun mlampah Sabta Candra kalenggan Dewi Dresana langgenipun anggar bini iwa semanten Yayi Prabu nampi sasmitri ngonton saya
wonten sasmita Kendro Prasta kenging banjir bandang tanpa sangkan yen tumika mboten lepat saking ing panggraita. Sakwentawis para Pandhawa badhe nampi cobining Jawata. Saged menika minangka dados cobinipun para kadang nanging ugi saged minangka dados hawa Prabowo Ponang Bayi ingkang mapan wonten guwa garbanipun Dewi Dresana. Ingin menika yayi pun kadang namung gadah pemanggih. Sak juga para kadang kedah tansah nyaketaken panembah dumateng pangwasaning Gusti ingkang akarya jagat. Semende dateng pangwasaning Gusti lajeng ingung angka kalih. Tetep para kadang manunggal. Jeringaten menika Trimala Twin lampah Durjana ing sepedya badhe ganggu damel para kadang. Saged musnu namung kanthi lampah panembah lan panunggaling rasa cipta karsa saha karya. Ingin menika yayi pun kakang namung matur. Upami itu menika mangke wonten titiyang ing badhe ngersakaken salah setunggal para kadang Pandhawa. Kersa boten kersa kedah jangkep gangsal perkawis jer para Pandhawa menika kirang ibun saged dipun wuwi ibun saged. Yen setunggal dipun timbali kedah jumangkas daya. Jer wonten tetembungan sebaya mukti sebaya mati. Yen ana mati kudu sirna sareng. Ning yen wonten kamukten kedah mulya sesarengan. Ngaten kemawon atur panun kula yayi. Mereno semu bangi wang aruno katinitane ngagora apu sabdane ngegukilo ringkani goro sageter kekitungan ingku lirwowo sing pini pento Kacarito dringantos paripurno sabdanira narendra kekalih noto ngindro prasto dalah kengroko noto ndolowati kocapo kangus keparang rawuh wenten madaring pepanggian sopo tambuh sopo saknyatani pepatih kayangan Suralyo Iwang Kaneka Putra. Pisan pepundin kuling kayangan ingeng keparang rawuh pukulun batur noradu ingeng wayah ngatrakan sungping pabekti kulun berkencong ngarudoyo lodoloyo yuh titah ulun punto diurun topo kulung ngatrakan sungping pabekti pukulun titah ulun kresno ulun topo kulo ngaturaken pangabekti pukulun kulo ngaturaken pangabekti pukulun kulo ngaturaken pangabekti pukulun wah nrodo kakekku sembahku tampan ya Arjuna kembar Sena wis ulun tampa kejawi saking menika ing wayah tumuli badhe cumadung dawuh pukulun rada kepareng
rawuh lan merpeki datenging wayah sepisan malih nyadung sabdu pengdikanipun pukulun Noradu. Punto, sak nyatani jeneng ulun dinuto dening pepuden kita Adi Permesti Batra Guru. Kele wae, sak nyatani adi kita Arjuna diluput kele dadi kakuing bawono, diluput kele dadi lanangin jagat. Kaya mengkono mau dianggap nyamah marang kalangganing dewa apa maneh adik kita Arjuna wani jatuh krama para widodari. Wektu kalungan iki Adi Permesti bakal paring pidana marang Arjuna mergo iku dianggap luput ing angka loro orang ngemuati Arjuna. Senajan to turune Arjuna ponang bayi kang wis dikandhut karo Darsanala uga bakal dikatutke dosane tumuli dirisirnake yen rusotke kawah candra dimuka. Kanthi kaya mengkono cacat sing wis kasandhang dening Jawata bisa ilang musno amarga ya mung Arjuna kadang kita kang murwakani. Mlautu kalungan iki ulun pundhut titah ulun Arjuna bakal ulun boyong onong kayangan bakal ulun sowanake ana kersane Adi Permesti Batara Guru. Kepiye Dimas Arjuna? Aduh, mboten nginten babar pisan yen to ingkang rayi nandhang kalepatan dhateng Jawata Kaka Prabu. Pukulun Nurado, apa Arjuna? Kula badhe nderek sowan dhateng kayangan nang kedah sayugya sedaya para kadang langkung-langkung Kaka Prabu Kresna. Menawi Kaka Prabu Bathara Kresna nglilani kula badhe sowan nanging wis manten yen to Kaka Prabu mboten nglilani nyuwun pangapunten kula mboten saged sowan. Bocah ora genah lak Narayana keprewe. Ih, kepalaku munjuk atur pukulun. Dosong lupa yang tokeng wayah Pandhawa menika ngantos dua datang lakasipun para Jawata. Iwas manten sampun sebaya muti sebaya mati. Yen keng wayah Janaka kadangku dipun lepataken datang Jawata tuwuh badhipun pidana, kula ugi badhe labuh pejah. Mboten ngemuaken Dimas Arjuna keparing ing wayah Ndrawati kapejana beber pisan kukulun. Semanten ugi kula nggih badhe nderek pejah pukulun. Kula badhe nderek kapidana, kula nggih badhe nderek kapidana pukulun. Wah, aku yo labuh pati. Yen Janaka kudu mati mergo luput marang dewa, aku uga kepengin dipateni karo Jawata. Ora kenceng karo daya kidul ya. Saknyatane jane mung arep julo pribadi kang kapundhut marang Adi Permesti wis semono. Yen to paling jeneng kita bakal labuh marang kadang kita ya yes, ora apa-apa. Mengko matur dewi-dewi karo Adi Permesti. Nanging wis semono saknyatane sak durunge Janaka nampa pidana malah kepara jeneng ulun supaya nyemplungake Arjuna nang kawah candra dimuka. Yen ngaten malam mboten wonten awonipun menika mangke mboten pelusuhan dhateng pukulun Bathara Guru. Monggo kauntapna dhateng kawah candra dimuka kula para kadang Pandhawa siaga tata-tata. Lebur papan tanpa dadi amargi saking kawah candra dimuka. Yen panjenengan ayo siaga tata-tata. Ulun boyong para Pandhawa enggak onong kayangan kula dilaken. Thank you.
Pedro, nun. Dora sencagi kok le tindak kita le situ-situ. Bar pisowanan kok ora bareng karo rakane Sinundorawati kok malah ijen gek ngampiri awake dhewe. Ngate kok le ketake kok le Nyolowadi temen. Mbok jajal disuni preso. Wong adat iki karo kakange yo gandeng-gandeng renteng-renteng rene dene. Ambo iki. Wong adat iki tak kon ngendangi aku kaya wong loro. Adat iki ijen. Ana apa ya, Gob? Iki paling-paling mung arep ngampiri mancing. Dorot sencaki kang nggone rakur karo kakang iki terus ning kalen. Oh. Mancing. Ayo kok karo golek sesawangan karo sing jenenge kalen iki kejaba ada jadi gulatian sabar nah yo karo ndelok endang suasana wonten napa den kok sajakipun rengu penggali kaki nun ora ngira yen tono lakon bakal nempuh para pepundhen ah nempuh sinen Kang Mas Pandhawa lan Koko Prabu Ndarawati. Dasare napa? Iki mau ing pisowanan krawan Bathara Naradu, nggih. Bakal midono karo Kang Mas Arjuna iwo semono. Wis padha sawiji rasane. Wis gambuh ciptane yen to Kang Mas Arjuna bakal dipidono. Kabeh bakal labuh pati. Lah lupute napa Ndara Janaka kok ajeng dipitono kali dewa? Jare mergo anggone nyandang lanang jagat kakunging bawono. Kang Mas Janaka dianggep kleru linjatu krama para widodari. Malah punang bayi sing wektu kalunggan iki lenggah ana guru garbani Kang Mbok Dewi Dresanala. Uga bakal disirnake karo pukulan Bathara Guru. Lah sakniki Ndara Pandhawa teng ngendi? Wis padha siaga tata-tata bareng pukulan Narada. Nyemplung kawah kaki ora wurung para Pandhu bakal lebur papan tanpa dad. Eh, lakon iki. Asu. Weh, kasar banget lah. Aja sok ngono kuwi ora. Wong seneng mayang kok saru. Wah. Awak dhewe yo ngajari elek. Nek ana wong saru ki tengane. Nek ana wong saru ki tengane. Diem. Dadi niki Ndara-ndara Pandhawa sing nyemplung kawah. Kawah. Ah. Lakon apa iki pun pun mangkendel mawon ampun kuwatir sak durungin Ndara-ndara kula nyemplung kawah tak cemplungane kowe dhisik wah wah Bapak muat nanti beda angin niku ajeng melu nganu labuh pati kok ora dadi malah soyo akeh bantene kathah. Pun niki tenan. Ndara Pandhawa pun sedo nggih to, sedo ten kawah. Bapak pun labuh pati kula yo senajan mung Petruk nggih to. Mergo urip kula niku Ndara-ndara Pandhawa nggih puniku kali urip dhewe kok nggih ajeng labuh pati. Ana dhewe labuh Maratua. Supaya mati, supaya bukti. Wong tua mati aku, mulia aku. Merek melu sapa, babu. Tono ya. Wah, tak tutup tali kalau kaya kan. Thank you.
Rayi. Menika sampun wonten tepining kawah Candra di muka. Monggo. Mboten perlu kedangun tumuli manjing kawah. Bejo Cilaka lara kepenak. Pun pasrahaken dumateng pangosing Gusti ngakarya jagat yen to pancinipta kula lan pandha kedah lebur dateng kawah. Dipun tampi kemawon Nyai, ngono ngasinggihan. Aduh kados pundi Koko Prabu? Koko Prabu kula ajrih. Wah, kembara sadodi. Waduh, Kang Mas. Wis sayung barep. Kresna Kakang kundang mlebu kawah. Sedewa nekulo tak gendong ayo mlebu kawah. Aduh, lapar. Dewa yang tulung aprang wong aprang kasang sayan ong Siwarsono iki dadyono bocah wani munggah kayangan aku tak takon jeneng kita sapa. Takon aku wis anggeni. Kowe sapa, Mbah? Kuwi adalem urang tata. Karo Dewa ora basa, aku Sang Hyang Penyarian. Sapa? Sang Hyang Penyarian ya Bathara Penyarian. Kowe apane Bathara Guru? Putra kayangan Suralaya ya putrane Pukun Bathara Guru. Adalah. Ning ana ngene wae, Mas Cari. Aku golekno bapakmu. Lah kok dadi cuman toko temen kuwi ketemu karo Rama Pukulun duwe karep apa? Aku arep kepengin nggak dampar macungmu, Dok. Wong jare aku dilungguhke dampar ngono. Janji Bathara Guru Gara jotakon dosa tak joto sisisan. Wih, ladal. Bocah orang genah keranjingan setan ini. Kari kowe gelem lunga saka kayangan apa ora? Lunga-lunga lambemu amuh. Aku ora pati-pati lunga nek urung lungguh dampar marcu pundha. Ewa semu nek Dewa Gara kayangan tak gawe sungsang gono balik. Ojo takon yo damu lebur papan tanpa dadi. Dewa manuh ora. Kulo pangapunten nak Kang Bathara. Ora ndene iki ana menungsa kok nyolong adi temen.
atase ki bocah wingi sore kok dadi ngrusak tatanan wani karo dewa. Rusak lanurane gumantung dewane. Wis apa kowe? Aku Bathara Masno. Ya dewa, dewa. Oh, iki ya kandhane Bathara Guru. Tak jotosi sisan. Wes. Wah. Wah. Ulun Bathara Indra kita sapa? Aku Wicang Geni. Ayo, ndi Bathara Guru kene tak ajale. Oh, nyai. Jeneng kita cuman toko wani karo dia mrene. Mergaring pati kita. Oh, kelakon ajar sisan. Waduh. Dewa do geger mergo dijotosi karo bocah iki. Kowe sapa? Aku Wicang Geni. Wicang Purwarjo ya. Dengkulmu amuh kuwi ora. Kowe tekan kene arep apa kowe? Golek dobel apa piye? Woi, kelaku tak jabut nyawa. Oh, tak tabok isi sak. Petro. Oh, Sang Hyang Petro. Nggih, Sang Hyang Petro. Nek ngono dewa, anggi dewa. Oh, tata bae sik. Wes, wes, wes. Wes. Kodhe tutu. Wah. Kok sampeyan ngantemi kula iki pripun ta? Jare dewa. Kula tutu dewa. Hah, omonganmu ki ora kena digugu mayit. Ah, sampeyan iki ora kena. Sampeyan iki sapa? Wicang Geni. Lun, Wicang Geni. Putrane sapa? Aku putrane Ibu Dresanala. Sampeyan mumungan kula, Den. Wah, mboten ngerti sampeyan, Mas. Wis linairake. Sampeyan niku putrane Ndara Dresanala sing patutan kali Ndara Janaka. Niku momongan kula kabeh klebu sampeyan sesuk calone ya momongan kula. Dadi kowe dudu dewa ya Petro? Ah senes dewa kok kaya ngeten ora. Dewa niku sandangane ting pencirit. Mboten kaya kula dudu dewa. Kok sampean jotosi dewa sebabe napa? Ah, wong dewa do kurang aja le. Bathara Guru arep nglunggoke dampal maju pundhokan aku ngapusi. Antem isi sang. Oh, dadi sampean musuh kali dewa. Musuh. Lho kandhani. Mangene ana wong mripate amba. Lambene kewer-kewer. Niku dewa. Niku Sang Hyang Bathara Kala, dewa sing cok mangan wong. Mripate amba lambene kewer-kewer. Nggih, niku dewa kudu mang taboki. Oh iya. Tak golekane, Petruk.
ini ombo lambini kewer-wer. Kowe betoro kala. Iya dasar nyoto. Aku sang yang betoro kala. Oh tak jatasi. Wek. Ayo surah mulata, jaya mulata. Panganan aku, betul aku. Kalau mendem kuih orang. Ojo kau yang ngunuh kuih kok orang. Orang jane kuih sapa? Aku isang geni. Anak sapa? Ibu tersana lah. Walah, geni ki wong dewe kok. Kuih betul aku lah. Duh. Kalau mendek kuih orang. Kula niki abdine Kang Ibu Ndara Dresanala. Ngono. Dewa-dewa, aku sampean karo dewa ngantemi. Dewa do kurang ajar do ngapusi. Antemi sisan. Nah, sampean arep kepengin ngantemi dewa kula tuduhke. Oh ya, mengko nek ana wonge dhuwur. Wah. Ilunge dawa kuwi dewa. Kuwi Petra. Aku ngerti nek Petra. Awet ketemu kok. Ah sing ngomong iki kula Betara Kala sapa? Ayo Petra. Asur. Wala. Mengko nek ana wong edili kaya truwelu, heeh. Mripate kira kuwi Betara Temburu. Kuwi dewa kayangan Suramete. Kudu mangajar ya. Wong edili, heeh, mripate kira. Heeh. Irunge bundel, bundel. Pokoke kok truwelu kuwi kudu kok pateni. Oh ya. Nepangaken nami kula Garek. Kula iki kalepen abdinipun Ndara Dresanala. Nek ora ngandel, Gro, nama saya. Ahmad Suyanto alias Garek. Ya tidak, asu gareng ya. Kita nalas selam. Ayo dewa tak ajar kita. Paran Kakang Rado ketiwasan di kula mpun mboyong para Pandhawa mboten ngemuaken Janaka awit yen to Janaka pribadi mboten purut yen Janaka diancam pati Pandhawa kudu kabeh labu pati saniki keng wayah Pandhawa sedaya pun nyemplung kalah candra dimuka kalebet keng wayah Betara Kresna mekanten Kakang nggih. Nanging mugi kawuning ana kulun. Saksamipun para Pandhawa mlebet kawah wonten kedadian ing Nyolowadi enten bocah arane Wisageni. Nek ora kleru ngaku anak Dresanala gek mau njotosi para dewa-dewa. Sami sarang tunjang rebut ducung pun monggo kemawon. Niki cetha nek ora kleru wonten babagan ngunduh wing pakarti sapa nandur bakal ngunduh soko gawe bakal ngangguk nggih ten iki niki nek ora ngati-ati sampean mangih kewirangan Wisanggeni Kang nggih pun lenggah seki coklat tamecis jaludara lebur papan panoten. Thank you.
jeneng kita sapa? Aku isang dini kowe sapa? Bathara Guru. Ladal ayo. Aku ndang lungguhna dampar macung pundhok. Ora patut banget kita titah mati padha nyenyepet mripat. Taman Cis Jaludara Lampung nyawamu. Sang geni mbebayani kakang. Niki nek ora keng wayah titah ulun Pandhawa sing sabiyantu sampean iki kurang bejo mangke kayangan dadi susang bolo bali. Hut. Ajeng pripun mawon namung sak juga keng wayah Pandhawa. Ing saged nyurmaken dateng Wisang geni. Aduh. Yen ngaten kepeksa kula manjing kawah. Monggo kemawon. Yen butuh arep tentrem kudu ketemu kali Pandhawa. Gek mongko Pandhawa manjing wonten kawah. Nggih purun mboten pun kudu melu manjing. Aduh. Titah ulun punta Werkudara Janaka kembar ulun nyun yuta pitulu. Nginten babar pisan jebulinging wonten kawah langkung rumiyin malah Kakang Semar Budronoyo. Dalah. Lah mulane para kadang ora bakal kagepok dening panasing kawah Candra dimuka jebul Kakang Semar wis lenggah. Nggih ngeten niku pancen mancing dadi risiko. Kaya napa kawah Candra dimuka niku rak papan paukuman papane wong luput. Momongan kula Pandhawa dianggep luput mumbing dewa ning nek ditriti jane momongan luput niku sing luput luwih dhisik sing ngomong. Kaya nah gini kok ana dewa ngarani lan midana momongan kula, kula kudu melu sebaya midi mati. Nah iku pun kajenge pun dilakoni betul. Ngaten niku klebu dadi ngelmu manjing dadi topo den. Iya kaki bocapo sang yang guru. Aduh punto ulun minto senjeto pitulung.
Dewa Yana Yanung Tunawa Ngaprang Aduh Buyang Iro Beber Bisa Nyito Kakang Semar Malah Wis Keparang Lenggah Onong Kawah Condro Dimuko Manunggal Marang Poro Pandowo Kakang Iya Pancen dasar keporo nyoto guru aku ngerumasan ini momonganku kuwi luput karo dewa kudu dipidana pati kanthi lantaran kawah condro dimuka ning gandeng momongan luput ki sing momong mesti ya uga luweh luput bener mula ora ana lani aku sabiyantu karo momonganku cuma ndok ana kawah condro dimuka papane wong luput gini kene papane wong luput kok dewa kok medun ning kene iki luput apa kowe? Aduh, Kakang. Sing gedhe pangapura murada kalimput rasaku. Sak nyatane sawise aku midono marang titah ulun Pandhawa apa meneh Janaka. Kayangan sungsang bono balik. Digawe geger karo bocah sing aran Wisanggeni jari putrane Dresanala. Yuat majani titah ulun Arjuna Kakang. Lanyu pripun? Ulun wis tobat, ngrumangsani luput. Tak pasrahke marang Kakang Semar. Kepeksa ulun minta senjata pitru marang para Pandhu. Nek upamane momongan kula ora gelem upamane. Wis kayangan tak pasrahke Kakang Semar Badranaya ulun trimo leren le dadi dewa. Wis mongso bodho kayangan Suraya Kakang. Nah, rak tenan to. Yo, yen mayen wis ngrumasani luput wis. Mengko tak temonane bocah sekolah munggah ana Kakang. Kersa sinu punton dalam perputaran kape mawon. Gandeng niki guru pun mertobat. Iyo Kakang. Pun ikut jangan sih ogot toto. Manding wen tepining kondomaru doro Janaka bareng kulo nemoni Wisanggeni tak diati Kakang. Semarten. Semar iki sapa? Kula niku sing momong Kang Rama Ndara Janaka niki. Kang Bapak. Bapak Janaka. Nggih. Niki Kang Putra, Den. Aduh. Wisanggeni orang ngira babar pisan ngene. Mangkene men. Ampun mang grayang riyin. Mergo niku isih wonten sik momong. Iya.
Matur nuwun nggih, Den. Ning yun pangawontenan badhe kados pundi? Sampeyan sampun saged mirangaken para Jawata. Ning estripun sedaya wau mboten kantun kaliyan panguwasanipun pukulun padha nang sampun kepareng momong dhateng. Momongan kula wis anggeni, aduh. Matur gunging panuwun Bu Kulun, aduh Kakang Mati Yuwan. Jeneng kita orang samaran marang jeneng Ulun Semar. Boten, boten. Ah, matur nuwun. Yo kanthi bocah putrane titah Ulun Dresanala. Si Wisanggeni Ulun bisa dandani marang rasane para dewa kang rada kalimputing budi. Nggih. Ulun kepengin ketemu marang Bathara Guru. Oh, nggih, mangke Pak. Nyuwun pangapunten Bu Kulun, mboten mangertos yen to paduking momong dhateng wayah Ulun Wisanggeni. Bathara Guru, saknyatane kita manjing ana jroning kaluputan kang gedhe. Sebabe apa titah Ulun Janaka Wisanggeni banjur jeneng kita ancam pati uripe mumerga pamutahe putramu si Dewasani. Kula nyuwun pangapunten. Jeneng kita tak ngapura nanging pumadipomo diwasani supaya bali ana madya padha. Aja nganti wani ngrangsang marang sak nduring atengkan. Jer kakuing bawana kasandhang jeneng kita Ulun Arjuna. Lan pumadipomo jeneng kita aja wani-wani marang bocah iki. Bocah iki senajan to cacat ora bisa tata krama. Nanging iki mustika Ulun kalbu marang kakange si Bambu Ngontosena. Lan jeneng kita ora kena serik, ora kena, ora kena duka mergo ora dibasani bocah sak klorot. Jer purwakane ya jeneng kita pribadi kang andayani mekaten pukul wis Arjuna Semar Bodronya jeneng Ulun titip marang bocah sak klorot Wisanggeni Ontosena, mbok menawa besok bisa anyembuh kekuatan marang lakuning bebrayan aku. Oh nggih, matur nuwun kula, Mas. Dawuh Bu Dewasani kula panjen dudu pintamu kalenggan lanang ing jagat kabeh mau sakdenangan marang sesembahanmu pukulan padha nang yen jeneng kita berguguk ngutawaton bisa kelakon iki mbebayani malah Wisanggeni putrane Dresanala lan Antasena wis kacetha minangka dadi pepetingane pukulan padha nang. Lajeng anggen kula badhe jatuh krama pun Dewi Dresanala wis dudu pintamu. Ayo mulih dhisik. Mengko sak rembug karo kakangmu Bathara Kala kula iki. Matur. Thank you.
Senokumel gotam yuring warih kuma pengtir tosungunduling wentis kum iki soko Werkudara. Ayo tak jaluk wisanggeni awit gawe kuceme para dewa gawe wirangi ibu Bathari Durga uncal sikil. Melayu takuan tipu sekurut ibu dan tamu. Orang ngira babar pisan putramu Wisanggeni wis akhire diwasa. Pomo dipo bisa kena kang nyembuh kekuatan marang para Pandhawa anggone ngayahi jejiban suci anyangkul jejiban luhur yai. Oh. Sesantripun Kakang Jayawijanti muga tansah basuki kang kasandhang para Pandhawa. Tadi lagi kumpul para kadang Dimas Werkudara.